Isnu Utsale Ibrahim Lut Ismail Ishak Yakub Yusuf Ayub Su'eb Musa Harun Dulkifli Dawud Sulaiman Ilyas Ilyasa Yunus Zakaria Yahya Isa Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fayajibu nuli wajib lillahi kedui Allah ngisor dewi dewi ngisor dewi fayajibu nuli wajib lillahi kedui Allah ta'ala halimaha luhur Allah ta'ala halimaha luhur Allah ta'ala halimaha luhur Allah apa al-wujudu sifat wujud apa al-wujudu sifat wujud apa al-wujudu sifat wujud maju kuwi kayak Beni kok sampe ya maju sikilmu nah ya wis ngono al-wujudu sifat wal kidamu lan sifat kidam wal kidamu lan sifat dahulu kidam ki dahulu artinya wal kidamu lan sifat dahulu Gusti Allah kuwi sing ndadekke langit bumi sak isine yang menciptakan jagat raya yang menciptakan apapun yang ada. Jadi nak wujude apa makhluk iki mesti ana sing gawe. Ya, ana HP mesti ana sing gawe. Pulpen ana sing gawe. Buku iki ana sing gawe, mesti. Lah sing gawe diurutke urut-urutke akhire sing gawe iki Sang Maha Pencipta ya kuwi Gusti Allah. Wi wujud. Kudu ana inna rabbakumullahu sak temene Tuhanmu adalah Allah. Khalaqas samawati wal ardh yang menciptakan langit dan bumi. Inna rabbakum sesungguhnya Tuhanmu adalah Allah. Khalaqas samawati yang menciptakan langit dan bumi. Wis. Jadi mesti nah takonnya apa? Setiap seseorang, setiap makhluk mesti ada Sang Khalik, ada penciptanya. Lah penciptane kuwi jenenge Gusti Allah. Aku adalah perbendaharaan. Ya. An u'rafa, aku ingin dikenal. Fa khalaqal khalqa. Fa khalaqtul khalqa, maka aku menciptakan makhluk liya'rifuni agar mereka mengenal aku. Sifat wujud iku doa ana. Kudu ana. Pak, lah tapi kok ora weruh Gusti Allah. Kok di mana Gusti Allah? Sampeyan iso weruh jin? Sampeyan iso weruh setan? Sampeyan iso weruh malaikat? Iku toh makhluke Gusti Allah yang diciptakan Allah. Malaikat terbuat dari cahaya, awake dhewe iso weruh. Malaikat terbuat dari cahaya, awake dhewe iso weruh. Jin terbuat dari uap api ya ora iso weruh. Setan terbuat dari api ya awake dhewe ora iso weruh. Wis saiki sampean
amuba utawa penyakit gatal sampean, virus, sampean ora ora? Virus kudune nganggo mikroskop ditropok sih. Ya, nganggone mikroskop. Wis sampean ngerti mesti ono tapi sampean ngrasake tapi ora iso weruh. Entut. Ya. Suara kentut bisa terdengar dut, bisa tahu tapi ora iso weruh. Jadi ini Abu Nawas iso nangkap angin. Ya ku angin buatih botol, ono kentut diwadahi botol. Baru lo terus duduknya, jadi ini iso menangkap angin. Ya angin kentut itu. Iki wae ora iso weruh. Lah terus piye? Wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbihan nadhirah. Pada hari kiamat nanti sumben yang akhirat wajah mereka berseri-seri saat melihat Tuhannya. Iso weruh Gusti Allah nanti ning swarga bagi manusia-manusia pilihan. Manusia-manusia pilihan iso weruh. Ya. Makanya awet ning donya ndonga. Awet di dunia ini kita berdoa semoga nanti bisa melihat Allah. Kenikmatan yang paling nikmat bukan kita bersandar dengan bidadari. Kenikmatan yang paling nikmat bukan kita makan yang enak yang belum pernah dimakan di dunia, kita makan di akhirat di surga, bukan. Tapi nikmat yang paling nikmat adalah mampu melihat Allah Subhanahu wa taala. Ora mesti wong kabeh iso weruh. Makanya ana selawat jenenge selawat muabbad ya. Selawat muabbad ki selawat kanggo muga-muga iso weruh Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ta'ala bi qalat fi qalbi nabiyyika wa rasulika Muhammad. Wa sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ta'ala bi qalat fi qalbi Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Shalawat dan salam ala sayyidil mawjud, sirrul hayatil wujud, wa asmaul adzam ikut mawjud. Shalatan sabit fi qalbil iman wa tahfidzunal Qur'an wa tufminul ayat taftunul jannat wa nurun na'im wa nurun nadzar ila wajhikal karim wa ala alihi washabihi wasallim. Iki jenenge shalawat muhabbat. Muga-muga iso weruh Gusti Allah. Wujud ya. Sing penting awake dhewe bahwa ada Sang Maha Pencipta. Nak wong Jawa mbiyen nak ngarani wis serahke kabeh urusane karo sing ngecat Lombok. Sing ngecat Lombok sapa? Ran. Sing ngecat Lombok Gusti Allah. Nak wae urusanmu kok rumpek sumpek, serahke wae, berserah diri pada sing ngecat Lombok. Ya kuwi Gusti Allah. Wis ora usah diungkap kowe ya ngerti. Bahkan Allah itu tidak sama dengan makhluknya. Apapun ora apa, ora padha. Terus sifat yang kedua, nah sing wujud ini masuk dalam sifat nafsiyah. Yang kedua adalah kidam, dahulu. Tidak ada yang mendahului. Nah, ana sing mendahului berarti yang mendahului itu adalah pencipta. Pencipta mesti paling dulu. Orang itu didisi, tidak boleh ada yang mendahului. Dahulu kitab itu dahulu, la awala lahu, tidak ada yang mengawali. Orang ana sing didisi, tidak ada yang mendahului. Ana dhisik Gusti Allah, baru diciptake makhluk. Ya, nah ana sing mendahului berarti Allah makhluk. Sing mendahului itu adalah Sang Pencipta. Padahal Allah paling dahulu. Huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batinu. Wa huwa bikulli syai'in 'alim. Allah ini Maha Awal, yang awal pertama. Saya kan wong pertama teko, ya, pertama teko ning ndi sekolahan, ya pasti paling dhisik, tidak ada yang mendahului. Lah Allah itu dahulu, zat yang maha dahulu, paling dhisik, tidak ada yang mendahului. Al awal wal akhiru, kosok mben wis binasa kabeh kuluman elefan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, kabeh sirna kabeh binasa kabeh, iki tinggal Allah. Tinggal Allah. Wa dzahiru, lahir jelas rah nikmat-nikmatnya, wal batinu yang tersembunyi zatnya.
wal awal wal akhiru wal dhahiru wal batinu. Kuwi Gusti Allah nggih sifat kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baqa'u lan kekal, langgeng atau kekal. Ya iki dadi al akhir ya, paling akhir ya baqa. Kekal, wal baqa'u lan kekal. Allah yabqa rabbuka dzul jalali wal ikram. Kuluman aliafan, segalanya itu sirna. Wayabqa wajhu rabbuka dzul jalal liwal ikram. Kuluman aliafan, wayabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang kekal adalah wajah Tuhanmu. Liyane rusak. Awen tubuh ini. Selot suwi rambut, selot suwi dadi ireng. Apa dadi putih? Ireng dadi putih. Putih dadi ireng. Untuk iki selot suwi ya selot ampom. Driji iki ya selot suwi selot ilang. Ilang. Kuwi manungsa mesti ana sirnane, arep rusak sirna. Ya, arep sirna. Yang kekal hanyalah Allah. Ya. Biyen ana nabi, ya. Nabi, seorang nabi ketemu karo malaikat Izrail. Sampean malaikat. Heeh, nabi. Malaikat apa? Tugasnya sing piye? Aku tugasnya sing bagian nyabut nyawa, nabi. Oh, bagian nyabut nyawa sampean. Engko napak nyabut nyawaku, aku dikabiri sik ya. Aku dikabiri sik, aku tak siap-siap. Aku tak siap sih. Engko kabiri sik, tak siap-siap. Baru ngono moro-moro teko. Loh, lho kok nak ngandeni tak kan ngandeni sik setahun, rong tahun. Kok langsung teko Pak Nya? Nyabut. Lah ya Allah nak nabi sampean wis wis tak kandhani, wis di apa? Wis di wis di kandhani nak sampean ki mripate selot blawur, makane kacamatanan, sampean rabute ki tambah putih. Kuwi minangka kandha sangka malaikat nak sampean kuwi selot tu. Wo, salat umure iki tambah nyedai ning kemati ya. Mati kasine pindah nggon. Pindah? Pindah nggon tok. Sampeyan mrene ning alam ruh. Ya. Alam ruh baru ono pindah ning alam kandungan. Alam kandungan pindah ning alam donya, kok baru alam donya pindah ning alam kubur, alam barzah. Alam kubur sampeyan pindah ning alam akhirat. Urip ki perpindahan, ya. Urip ki perpindahan. Jadi ketika ana wong intikal, ya. Perpindahan dari satu tempat ke tempat yang lain. Sampeyan meneh nyawa. Ya, ning alam roh kono nyawa. Baru dipindahke ning alam kandungan. Iki nak wayahe metu-metu dhewe diplotot ya ora iso. Ya. Waya keluar keluar sendiri. Kaya kaya ngono kuwi lho. Sampean waya ngising, ya. Waya metu-metu di wong bayi iki ya ngono. Waya metu-metu di dhewe. Ya cuman kadang ana bayine sing rewel. Bayine sing rewel. Makne ra kuat. Ya wis akhire dioperasi. Nyawa ya ngono, kadang metu-metu dhewe. Wayahe metu-metu dhewe cadol wis mati ngono ra. Ana sing nyawane iki wedi. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Wong kafir anane njaluk ngusik, ngusik, ngosak-ngosak bae. Ayo metu, nyawa, metu. Ngusik. Kok nyawa kan metu ngosak-ngosak akhire kaya kaya apa jenenge? Lah nek sampean kok ngosak-ngosak ngosak-ngosak ya urusane dioperasi jemput paksa. Ora metu dhewe langsung belek wae. Duwek brodol tes ngono wae nyawane kuwi. Gembor-gembor nyawane. Waduh,
Waduh. Ya, gue nak wong elek kaya ngono. Lah nak wong apik. Ana wong apik iki ya, wong apik iki. Orang baik-baik ketika malaikat Israel datang, orang baik-baik arep liwat sikil. Malaikat Israel, sikilku kerep tak ge ngaji malaikat Israel. Sampeyan kok teko-teko rene? Wes, oh ya wes, lewat tangan. Tanganku kira tak ge sedekah malaikat Israel. Lesanku kerep tak ge zikir, pikiranku tak ge mikir ilmu, mripatku tak ge ndelok Quran. Ya. Dadi malaikat Israel bingung, Pak nyabut nyawa lewat kene, liwat sirah liwat ora iso. Matur karo Gusti Allah, ya Allah, kaya ono hambamu siji kengel. Aku Pak nyabut-nyabut kok ora kena liwat dia ora iso, liwat dia ora iso. Gusti Allah nulis, wis tulisen jenengku ning tanganmu. Ning telapak tanganku, ning telapak tanganmu tulisan namaku. Lah kuwi kaya ngono tok, iki terus dideleh ning ngarepe tok. Ya Abdullah, he hambane Gusti Allah, isa waro iki ora kamu kangen ora karo jeneng jenenge Gusti Allah. Katanya kamu cinta dengan Allah, katanya kamu rindu dengan Allah. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Atini mahabbataka wa ma'rifatak. Ayo tekono. Ngono tak metu dhewe nyawane. Ding dong ding dong dong metu dhewe. Tanpa diopra si iku nak wong api. Berarti ora sampe awe mandele ora. Ya, lho nak sing ora ya famahil kafirina amhilhum ruwaida. Ana ngosak-ngosek-ngosek. Ayo metu, mboten. Metu, ayo mboten. Dadi malaikat Israel kuwi sakjane nak ana nyabut nyawa kaya tukang parkir. Ayo ayo, ayo terus, terus, terus kaya bidan iki ya ngono. Bidan iki kaya tukang parkir. Ayo Bu, kurang sithik Bu. Ayo kae, wis ketok kae. Ayo, ayo. Oh, ketok. Lah, lahir. Ono kebar-kebar. Ayo, ayo. Terus, terus belok kiri sedikit, kiri, kiri. Iki bidan dokter kandungan sing nganoke wong lahirke padha karo tukang parkir. Nyawa nalik wong ngono ya ngono malaikat. Ayo metu. Ngono. Nek sing wong iman ya metu dhewe. Lah sing ora mboten. Ayo wis diteni iki jatahmu keluar. Mboten. Mbah. Akhire nek mbah kok angel ora metu-metu nyawane, akhire jemput paksa dioperasi. Dibrodot wae. Ya. Jadi kuluman alafan segalanya rusak, yang sempurna yang kekal hanyalah Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Wa mukhalafatuhu lan nulayani sapa Allah taala. Wa mukhalafatuhu lan nulayani sapa Allah taala li jami'i khalqihi. Wa mukhalafatuhu lan nulayani sapa Allah. Wa mukhalafatuhu lan nulayani Allah wa khoma wa mukhalafatahu lan nulayani ne Allah taala hale maha luhur Allah wa mukhalafatuhu lan oleh nulayani ne Allah wa mukhalafatuhu lan nulayani ne Allah taala hale maha luhur Allah li jami'i khalqihi maring sekabehane makhluke Allah. Ijami khalqi maring sekabehane makhluke Allah. Allah ini berbeda dengan makhluk. Ana Syekh Abdul Qadir Jilani. Ana rabbuka abahtu lakal muharramat. Syekh Abdul Qadir Jilani wiridan. La ilaha illallah ta'ala sing dadekke kejaba Gusti Allah. Moro-moro ana bayangan sinar putih di depan. Wis padhang berpadang terus metu suarane. Ana rabbuka Abdul Qadir, aku iki Tuhanmu. Abahtu lakal muharramat. Wis awakmu saking taate wis tak entuke kabeh sakarmu Pak nglakoni apa? Langsung Syekh Abdul Qadir jawab, ikhsha ya la'in,
minggat to kowe. Ikhsya ya lain minggat to kowe setan sing gawe niku ngudo sing dilaknat Gusti Allah. Ki wali-wali digudo jenenge setane jenenge abyad. Setan sing ngudo ahli dikir kuwi jenenge abyad. Sing ngudo rumah tangga jenenge dasima. Sing ngudo pejabat jenenge akwar. Sing njuga wong ngaji wong salat wong wudu iki jenenge walhan atau wilhan. Setan wil wilhan atau walhan. Kok ilham walhan atau wilhan. Ya, sing ngudo ning pasar jenenge zalitun utawa zalan bur. Zalitun utawa zalan zalan bur. Kuwi sing ngudo ning pasar. Lha kuwi ana sing Syekh Abdul Qadir jenenge digudo karo setan apa? Setan abiyat. Setan sing ngudo wali-wali. Eh, Abdul Qadir, karena ibadahmu yang hebat, maka kau bolehkan melakukan apa saja. Abah tulakal muharramat, saya bolehkan sing biyen haram malah oleh. Langsung ngerti. Ihsa ya lain setan minggat to kowe. Ya Syekh Abdul Qadir ditakoni karo santri ne, "Kanjeng saya kok ngertos jenengan nak niku setan?" Kok ngertos nak niku se? Lah soalnya apa ora mungkin Allah kok wong haram yo haram. Melek yo melek, ora iso dadi suci. Elek yo elek. Ora iso dadi melek yo melek, ora iso dadi terasi. Elek yo elek, ora iso dadi suci. Mosok melek iso diterasi? Melek yo melek ra iso dadi suci. Elek yo elek ra iso dadi suci. Yo ra iso. Muharramat perkara sing haram kok malah abatu lakal muharramat. Iki berarti menandakan bahwa itu adalah setan. Jadi nak sampean donga pak salat a'udzubillahi minasyaitonir rajim, pak ngaji a'udzubillahi minasyaitonir rajim aja guyon wae ya mae. Wae kuwi pak ngaji sak loro kuwi kok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Min apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya. Allah ini berbeda dengan makhluk. Kono putih-putih wis. Anu, ana rabbuka, aku Tuhanmu, aja ngandel. Ihsa ya lain. Aku tahu ngono. Aku tahu sik ning makam Sunan Kalijaga. Aku tahu ning makam Sunan Kalijaga. Rungokke, guyon. Makam Sunan Kalijaga. Turu ngono kok ditemoni. Wong lanang wedok payungan iki. Le, aku putune Sunan Kalijaga. Moh aku ngene. Moh. Aku emang mbah gak usir malah. Mbah. Setan kowe kok aku ora tangi aku terusan. Payungan, padahal payungan yo ora apa-apa ra. Yo ora ngaku Sunan Kalijaga. Le, aku putune Sunan Kalijaga. Oh, aku kok langsung wah setan kowe tangi. Lho kok iso Pak ditemoni ngono Pak dikeki apa dikeki gedang, dikeki telo ngono ra. Kayak gedang mau kayak telo, no yo. Kayak gedang kerak tente, kayak gedang kerak tente dipangan, metu gedang gimana? Pangan metu gedang gimana? Ngono lah. Kayak telo yo telo kerak tente, telo. Pak yo namangan telo terus yo kentutan. Selamat waqiyamuhu wallahu alam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Kemudian ya kenamtu ya kenastain rasulullah mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudatu kama qara'tu wa ma fitu wa ma fahimtu fardudu ilayya bi hajati ilayya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyu wa alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.